Sinden Sekar Bima yang sangat semangat. Wah, luar biasa. Terima kasih dan menyala pokoknya. Seneng ya Gus? Seneng banget. Udana ya udah alangan. Loh, alangan sih nang apa? Mau dipayoni. Nah, iya. Tarupe main. Main banget. Dekornya main. Main banget. Tamune betah. Betah banget. Suguhane Komplit. apa baik Gus? Bakso tetel. Terus jembus ya nak. Gembus. Oh gembus nih tempe dege warna. Terus pakcitane pernah nduk nah donat aja. Malah nyong nembe tekan kene itu dilunasi mau. Jenengan. Wis lunas tepuk tangan Gus Ibu Hajat ya. Dan selamat Mas Gareng. Iya. Seneng Rika. Sing tesi ning goni ya tesi akeh. Matur nuwun nggih. Ana Lilik Boy karo kancane, ana Basan. Nggih. Mbah Sastra. Mbak Sawi Yustina. Sayu terus sapa maning? Bu Darti. Bu Darti sih Kali Bapak. penggemar setia. Nggih. Pak Siwan Jatilawan. Pak Rusiki niki saking Ngebasen. Pak Slamet SBM menganti kesugihan. Mas Raban, Mas Raban, Pak Romlan, Panugi, Pak Parsim, Pak Narto Pekaja, Mas Won. Ming Adit Sukamulya, Nah, Bukerut, Wirut, Cipto, nggih, terus maning Mbah Satiran Raksa, matur nuwun, terus maning ana Pak Budi, nggih, Narto Bae, nggih. akeh banget sih 1300. Nah, Dadi wayangan siki ora mung ninggoni nang kene tok kadang kan nguman nonton be bisa. Kang luar negeri we bisa. Ya kan luar negeri sing merantau ya bisa mulane bareng ana streaming yang wis merasakan.
Pripun? Penontonnya tekan luar negeri ke apet badan. Nggih. Rata-rata sing pada nanggapnya pahlawan devisa. Luar biasa. Semoga semuanya sukses. Amin. Nggih. Moga-moga aja sidap perang dunia ketiga. Amin. Anggar perang dunia ya perekonomian kepriye jajal. Lumpuh. Ya minyaknya mundak. Iya, papane larang. Apa-apane larang Pangan. sinden tuku wedak kan impor ya dadi mundak. Buru-buru wedak pangan be melu larang kok iki. Anggar perang dunia ketiga ya. Iya. Ampun sami perang nggih Pak. Nggih. Mangga sami jaga persatuan dan kesatuan nggih Pak. Nggih. Kerukunan niku penting pokoknya karo tanggane dek kudu sing rukun karo sapa bae apa maning pada bangsa Indonesia wis duwe paugeran. Napa? Bhinneka Tunggal Ika. Berarti. Berbeda-beda tetapi tetap satu. Tepuk tangan untuk Indonesia. Nggih, Sing ora tau ana perang. Amin. Karang benda di pala Cilacap muga tetep bal datun thayyibatun parabun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Amin. Jan. Nembang maning. Nembang maning. Ya mau Pak Slamet SBM tembang Tresno. Nggih. Bos Tugi Juragan Nempang. Nggih. Pak Siwan Jatilawang, Pak Kodirun Katresnan Jati. Nggih. Yo siki nembang. Sinten Ning manggan? sedurunge tole-tole Gus. Oh, mau sampun mboten apa-apa. Maning Oh, siap nggih. Batiri? karo Rini. Nah, Ngomong kelalen. iya kelalen naring Sodong. Pantai Sodong kan ana nang kene. Ya kono kulon yang beta. Hotel ya ana nang kene. Apa iya? Loh iya iya kan itu termasuk wilayah Sodong jadi ya dipamerna. Takon karo Pak Boeing sing apal. Yang Apa tau mampir ngene Boeing ben kan naring pinggir segara. mereka? Iya ke sebelah kanan. Oh nggih, pantainya ya indah. Pantai Indah Sodong. Sodong sudah terkenal mau wisatane. Kowe wisata Indah, wisata religius ana Gunung Serandil. Oh nggih leres. Ana Gunung Selok. Leres nggih. Temenan. Besok benang Selok arep nanggap aja. Nggih, Mbak Yu. Kapan ya, Yu? Tanggal berapa, Mbak Yu? Juli. Nggih. Biasa nang jambe pira? Jambe pitu Itu berarti karena ana manjat munggah. main. Mengana? Iya bener ngulon. Mengana? Ulon. Itu li sewetan Gunung Selok. Iya, bener. Iya. Kasuk win mangkat win men ngerti jambe pitu win. Aja dewekan mangkate. Oh, lewati alas ya. Iya. Iya gue. Bokana macan. Ya macan ora wedi mokana garangan. Garangan sih ora wedi. Apa? Bokana penajakan yang gelem mulai sinden. Asale wiwin gua ki mandan diincer nang batirku. Oh, iya. Karep nggo peranti gaweni sajen. Oh, iya, syukur. Cile. Jadi kuncine gue nang aring kanane tok asal kana iya tetep iya. Sikus ora kena jengkel. Kasih. Cijikan doang. Sesama rombongan tidak boleh saling jengkel. Ya Allah. Bhinneka Tunggal Ika. Monggo. Salaman jajal. Astagfirullah. Sing Aja iki ikhlas kok. angger karo batir sing ikhlas. Aja iki kok dari temenan. Wong anu kayak lucu banget wonge ngoja ya. Mas rombongan pasar. Men rame loh, men guyu loh. Iya seneng bapak ora rame. Oh, kena didol. Men rame loh, ngusirnya tuh dadi rame. Ya ngene cuan uang rame nge. Krungu kenti senggak. Musuk aku. Goyangnya main banget sih Ki Mbak Kenti ngosereng kok. Iya bar kowe terus. Ngene ngusir. Barang anak lik. Dawonge gane senggak kuwi. Oi, kapur yo. Oi. Lo kan diri sendiri. Ngundangi sing nambu slentem. Nyumbal. Tole-tole ya. Ya, siap. Yo. Sing nembang Calunge Jun. Sing nembang. Nen? Sing nembang sini. Ganti. Ya. Sing golek. Ayo teh. Merah jambu. Adole. Kayak juga kan. Adole. Dole, ande lolo.
Tepuk tangan go lengger sikus karo lengger ini. Jan. Kendi ngadeg kan. Lagune tembang tresna ngger Kendi sing nembang ayo jan pas banget wis. Dasare biyayine ayu lencir kuning. Iya. Kuning dedeng. Iya. Ya sing Ning main. penggemare Kendi akeh wis. Sing main mbok kuning deteng. Iya temenan Kendi iki penggemare akeh. Rata-rata mesti umuran 50 tahun menganah. Ya ora apa-apa lah. Bisa nasi ngenteni Mamas Jewo. Nggih. Ya wis ngenteni Mamas Jewo. Si ya ora Apa nu? apa-apa. Tetep ana dongane mesti. Ya ora lah. Ya ora ketang bismillahirrahmanirrahim tetep. Oh nek kuwi ya jelas. Bismillahirrahmanirrahim niating ku nembang gitu ya. Suarane wis. Ya ora niat isu nembang ya bismillah. Oh ya bismillahirrahmanirrahim. Jal siki bawa kan. Men pada ke kempi-kempi. Ngamboro ing awang-awang. Ngambara Tuh. Arep kon dadi wong adiraja ora gelem. Berisik lah, berisik boy. Jangan mengganggu orang nembang. Langsung aja kayak gigit jari langsung. Mainnya ya. Angel-angel. Suarane jan kaya nu ketone kaya nu ayu banget ketone. Terus, lah wong ayu sakon ganteng lah. Ayo wong itu yo ayu. Iya iya, masa ganteng. Bebasan. Ora tembang wis ngawat. Cak kaya kowe kan, aja kaya kowe. Emang. Aja kesuh, Iya, sesama rombongan tidak boleh saling kesuh. Ya kesu lah. Ayo, Besoknya orang makan yang masuk. Oh, izin. orang mangkat, Ora sedina. susul mengaring Banjar Penepen. Cop lah. Mana tak tutut namen dadi kayak gitu. Priwe? Apane? Oh, iku gratis ya gelem. Gratis. Bebasan. Oh iya, njaluk banyune jare. Mas Gareng. Banyu upet apa? Banyu sumur apa banyu dan? Iya, banyu sing manjur. Ditongani. Gampang. Ya udah lah, udah banyu upet saru. Oh. Orang ngerti artinya upet. Upet kae banyu sing nggo sates nggo ngumbai beras kae jenenge banyu upet. Iya, ditongani dhisik. Ya ketri kena nggo bocah sing gudiken kae mbiyen. Wiwin jara Arab. Jare nang geger anak gudike. Oh iya mudun. Aja Win mbok serak Win. Ora apa-apa Win men mari. Hah? Iya men wudune pecah. Kan ditongani dhisik. Ora wani ngomongnya ngger Wiwin yang mbok kancaku ana sing balang tabu. Ora tenang bae wis. Asal kae. Apa sih? Kebesaran tanpa
biasa wah suarane ora tau kena esek. Ya awet-awet tuh Mbak. Nggih. Ya ayo iki tembang tresno Mbak. Ya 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 ya. Oh. Padang rembulan. Selamat SPM. Sugeng Riyadi. Salam Mbak Ken. Salam dari Yostat Jirun di luar negeri. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa kelihatan di luar negeri? Halo. Semoga sehat selalu ya yang di luar negeri. Ya, sukses. Sukses. Amin. Nanti kalau pulang nanggap wayang ya. Oh, jangan lupa. Nanggap Kenti.
Nanggap Gareng dan kawan-kawan. Iya, monggo. Gareng dan kawan-kawan. Betul. Bener-bener. Iya betul. Berken TikTok yang ngusing nabisi siapa? Betul. Iki ana waranggono, Pak. Upama kon bawa apik mengko lagune kalah materi ning bawa luwih dhisik. Saka ngendi, Truk? Saka kutha Gyantipura. Nah, ngono ya, Truk. Heeh. Wiwin Sindho lho, Kang. Aki dadi favorite para sutresna, para penggemar ning ndi ora ki takon-takon mesti Mbak Wiwin. Apakah masih sendiri? Masih. Sumangga Mbak Wiwin. Sing dalu Mbak Wiwin. Semangat terus penjenengan, wah luar biasa. Dong. Tambah cantik saja penjenengan ini. Terima kasih Mas Men. Mulai nang tiktokan laris ya gue. Loh, Nah, itu nah, perlu lo tiktokan. Kayaknya sindenku sing tiktokan tak sawer nembe Wiwin kene. Yang esok maning. Irma ya wis tahu Irma. Sikus ora tau tiktokan ya, Bos. Pun. Tapi ini ya nyewi ben ngerti sikus tiktokan mangan mie ayam ya ngerti. Iya. Itu lagi sawer. Yang ora duwe pausin dilalat duwe mawar banu nener. Ya ora apa-apa Win. Ya. Semangat bang lagi prei ya dinikmati prei nek Nggih. ajakaken pikiran sing angel lah. Ya boten. Umpamane bocahku ku ana sing nusul mengana ya tulung ya ditemoni anggar kono etok-etok bingung ya biyunge sing kon maju ya kena. Ya, bocah jenengan sing ngendi kira-kira nih? Ya rombonganku lah. Oh, Ferry ya, Pak? Iya Ferry ngarepe. Kowe karo Junet mau pada rembug. Agi ngitung dina. Oh iya, cocoknya kepriwe jere? Ya tiba Sri lungguh dunya lara dadi sing diitung tiba dunya apa tiba Sri kayak gitu. Fotone kana wis genah. Wis Oh iya. wis diitung. Ngomong kari Wiwin belajar gawe serundeng, belajar meyek. Ya angel marut lah. Kan? Angel marut. Oke, gue kan di parutna. Ora wis. Tembangi Win. Nggih. Terserah buat adem-adem pemikir. Nggih. Kan wong gawe seneng wong kan ora ana alane. Sip. Yo, apa wis ngemanut main. Pamudutane mau napa? Ngerti bane kalah materi. Tibane kalau materi. Ya wis lagune apa wis ngono dibawani men karo nggo ngulur waktu. Saya kerasa pokoknya jan. Kerasa ponakanane. Nyet. Ngenten tadi siki nggo sapa ngesuk nggo sapa ya Jun. Iya. Sumandi sisihmu Ratri Rinasa Kerenyes bae langsung. Rina yen wis rina enggal ratri
Mas Gino ya sebenarnya. Ya ora apa-apa. Mas Gino Tanono liya. Mung sliramu. Ora apa-apa. Anyes-anyes pemikir. Dadi semangat. Tan ana liya tak tresnani lahir Oh katanya ini Adit Sukamulya ini juga. ya Pak matur nuwun manuke aku wis Manuke dawa apa ora Win? oh bentek-bentek ning atos Gue. aku Ya Win senenge manuk sing dawa apa sing bentek apa sing atos? apa bae sing penting urip Wong, tapi wingi nyong dhewe mati lorone kok Mati. iya Manuk apa sih Win? Hah? Manuk apa sing mati? Manuk lempung apa ya? Iya Oh pokoknya. manuk-manukan. Iya manuk-manukan. Saking ngefane karo Mbak Wiwin. Iya. Yo sikit tembangi Win. J. Main pada kelegan penggali kalah materi dari keluarga besar. Mangga. Monggo. Sengaja masih surela lepas senajan arti larang kuraku nerima duwene cuma cinta harta mah kurang langka sekali cintane kuat sakatine kudu tapi akhirnya kandas ditepung Ya ya ya. bandiran mati langit dan bumi senajan masa limo gitu ini teman memang sayang memang sayang tapi orang mungkin wong loro bisa berperang Manuk ini. tapi orang mungkin wong loro bisa bareng senadyan masih sun rela lepasakan
matur nuwun Kang Power. Nggih, matur suwun ugi jan luar biasa. Esuk ketemu maning tanggal 3. Nang aring mujur tanggal 4 ya nang mujur dadi sauman anggap rong bengi. Ngendi? Kerujukan. Jeneng tulisanku mujur jeneng mrien kowe. Oh, Pak Kaji ki piye sing mujur ning manggone wayangan nang kerujukan. Oh iya. Siki katresnan jati Irma arep duetna garap karo Mas Firman apa garap karo Heri kukuku. Kula manut mawon. Firman wis bisa. Ngene Fir. Dongani Fir. Dung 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 dung. Man Irma uripe kepenak. Amin. Go penganten dongani. Lagune katresnan jati. Bismillahirrahmanirrahim. Buat mempelai berdua. Allahumma sholli. Makasih Mas MC. Wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal wa fil thawab ma qara'na fi hadzal majlis ayam kulit dalam eko suaryo khususan pinanganten kekali khasah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair ya rabbal alamin. Monggo dah. Nang jati ya. Sekar ini. Mas Firman. Gusti kula paringa usata Isih tak sayang.
hemat, lebih cepat di Shopee. Bawor. Nangking napan dara Bumantara. Kowe ngerti wateke Prabu Mantara negara Tanjung Trisna. Balaku akeh para buta ing gamben-gamben tur sekti mandraguna. Yen ora manut marang apa sing dadi karepku. Ora minggat papan lara apa sing bondalu. Bangga sembadani budi rampung ayo. Ora minggat rampung nyawa. Ayo. Males. Wani males. Males kowe. Ayo. Beti kowe. Males, males. Males. Aduh. Aduh yo. Kan ora rampung pindho. Yon. Pun. Keparep. Tutuk karepe dhewe. Cendol. Loh. Loh. Ayo rempuk-rempuk. Jungkel kowe ya. Menyap leganing atiku. Ayo. Kowe. Udah. Bos. Udah. Ayo. Nekat kowe. Kan. Wah. Lo. Jebulane Bawor Sekti Mandraguna, sekti apa wis mumet. Malah nembeng eneh kok. Loleh ngrene ke jalma. Jalma reto. Jalma ratu pujangga jangan dar beni nurun kita pagung sampai saking negeri Monco ing kono caritane Masjid Demang pawitan mau Pujangga Wali Songo kang Wali Songo nganggit wayah menungso kinambar miring kinarya tapa malupi
Tarja kula pun remuk malah nembe ngriki dongen tulawet bau. Kabeh anggone rembugan ngaturi marang Bathara Kresna. Nggih geseh lah. Lakon apa bae mawi metu dronane ya geseh. Rubes anggerana drona. Jane ngerti kaya niki kula mboten mangkat kula. Prei kula karo Rustiono. Udah. Nanging Panakawan kuwi mau ana kewajibaning Panakawan dawe bapakmu. Kelingan apa ora? Kelingan lah. Apa wae? Ing Ngarsasung Tulada. Kaping pindho ing Madya Mangun Karsa. Kaping telu apa? Tutwuri Handayani. Ngelmu kelakone kanthi laku yen pancen kowe ngerti tembung ing Ngarsasung Tulada werdine apa? Ing Ngarsasung Tulada mlaku nang ngarep kula wong tua kena nggo conto karo sing nom-nom. Aja nganti ana tetembungan wong tua tuas. Wong tua mung kaken dina, wong tua kaken umur. Wong tua ora duwe pengalaman ngisi-nisina karo anak putu. Jere niku lho. Ora ngomong sapa-sapa mung jere. Ganjur tembung ing Madya Mangun Karsa kuwi werdine apa? Mlaku nang tengah bisa mbangun turut marang apa dawing bendara. Waton sing ditindak nang darane ora nelisir kan paugraning negara, ora nelisir kan paugraning agama. Kowe wajibing Panakawan nglestarekaken niku ndukung karo gayuane para satria-satria ya niku. Tembung Tutwuri Handayani kuwi apa? Tutwuri niku nggih kula wong Ngewula. Wong Ngewula niku minangka dadi daya kekuatan. Sebisa-bisa apa gayuane bendarane bisa kelakon. Syukur pisan bisa mbiyantu. Lah kowe wis mbiyantu nganti tanding karo Kakang Bumantara. Muga-muga Gusti sing arep males kalawan lelabuhane Bawor. Males ta ya ning remuk domong lah. Melas lah tulungi lah. Panjenengan maju teng peperangan iki. Dewa aku arep maju nang peperangan ning yen kowe konduit mau jalaran Bawor konduit mau mulane ora ngerti ya ana kekisruh. Cekak aose teng Pendapagung Prajandarati Namparawe Baladewa. Bumantara karo drona niki mesti anu nunggal karep pun mangga kula teng ngaso-ngaso griin pasrah bangga kanambi Daran Tarja mangga. Pedrong, royong. Hidung mampet menghambat kegiatanmu? Pakai Vicks Inhaler dengan mentol dan kampor. Vicks Inhaler, hidup plong kapan aja, di mana aja. Logo belum good to go? Upload coret-coretannya? Tanya ke Gemini yuk. Buatin alternatif logo baru dari coret-coretan ini. Banyak ya desainnya, butuh banyak tinta nih. Wah, nganggo koloran abang ini kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokongnya ketok. Api ta, api jempolmu mlocot kira. Nuwun sewu Penemban. Nun amit pasang Kalimantan B tinebene Lenduni Jumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep milani karo bapakmu. Apa diang bakku wedi karo Bagong?
Ayo, arep belani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate ming tuku lincah, mbayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Kowe sugih ki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Kowe saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman duk nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tenjang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, Karang Kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi tak ndel-ndelke kuwi men ketap-ketip. Kuwi sing kera kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbah. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan Karang Kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh, yen ngono kowe wani karo Bakalan Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bakalan Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen mani ayo iki, papan wong neter kate dayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nek ndi pampano nenter kadedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekani pati? Wah, ora minggat metu coba yo tanti karawa semat jasmu wajar kowe. Legegekugek sak dulita mel. Ora nyono babar pisan. Nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Iki kerawuhan para lancur Pandhawa. Ndara Antasena
Kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih Den. Kakek Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Dosa apa ing bakal ndak sandang yen aku nganti wani nampa sembahing kakekne Semar. Ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendaraning kakekne Semar. Mula sembahing kakekne Semar tak tampa ning tiba sepadha-padha, monggo sok baline wae aku ngaturke sungkemku katur ngersaning kakekne Semar. Niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula. Gusik jlomprongke perkara sing endi? Sampeyan kula aturi sembah ora nampa, sampeyan ngaturke sungkem. Monggo kula niki ming derajating batur. Kula niki ming derajating Panakawan. Sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar. Nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang. Sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dene kakekne Semar. Ning sungkemku sungkeme anak, sungkeming putu karo wong tuwa. Kuwi ra ana walang sangre kae. Aku minangka dadi dianggep anak ya gelem, dianggep putu aku ya trima, aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa. Nek ngoten cetha. Kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing Karang Kadempel kene kae. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Yo, Siwa Semar. Tansah pinanganing kawidadan liring sami kala. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya. Kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Siwa Semar. Ndak tampa tiba padha-padha aku ngaturke salam taklimku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi, Ndara. Gus Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Iya, Siwa Semar. Merga ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngrandu Gumbala, Kakang Semar. Nggih. Niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang reda sampeyan. Wilujeng Ndara. Tansah pinanganing kawidadan liring sambikala. Siwa Nayantaka. Aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami Ndara. Sami dipun prayogakaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapi padukuhan ing Karang Kadempel. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kowe aja ninggal tata krama. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den. Ya ring tak tampa tiba padha-padha ya Nala Gareng. Oh nggih dipun sekecaken nggih Den. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Ya Nala Gareng tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula. Ya Nala Gareng tiba padha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya Nala Gareng tak tampa tiba padha-padha Nala Gareng. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk nggih Den. Ya terus tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi Ndara? Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Ya Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paribeh sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong gendi kowe Gong. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Ya Gong tak tampa, ya Bagong tak tampa. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Pangestu sampeyan sampun kula tampi. Lho aku urung menehi kok. Alah ora urung ya ngono kok. Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora nggraita napa sing ajeng kula